wis laku nggo kowe muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokke fotomu isih kasih nggo ngobati rasa Gusti tulung parimono ketemu raketan sedilo ning mimpi wis ra apa-apa ngati tekan saiki kowe ning ngendi aku ora ngerti kowe ning kono yo aku ning kene joko ati kanggo kowe yen ngerti lorone koyo ngene ora bakal piye aku ngali hambo kowe salah aku tak salah pisan wae tak sikep awakmu ngomong kowe lunga apa kudu bertahan aku ikhlas apa kabeh kenyataan Wahyu Budaya LGS Lestari Audio, terima kasih motor sebuah luar kerjasamanya dan juga bareng. Amin. Oh iya.